Nah, sampean ora kaji dunia, nyuwun sewu, sandal diantemno, jam diantemno. Kayak Indonesia jelas, syarat yang dilempar syarat kesekian كون المرمي حجرا, yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar, diulang. Jadi mikir itu ada lima cara atau lima model. قال dawuh sapa علي كرم الله وجهه، لا عبادة كالتفكر، لا عبادة ora ana ibadah iku mujud, mesti ora ana ibadah sing nilaine كالتفكر kaya dene mikir. وقال بعض العارفين utawi lan dawuh sapa بعض العارفين sebagian wong sing ahli makrifat, dawuh الفكرة utawi mikir سراج القلب iku dadi lampune ati. فإذا ذهبت mongko nalikane ilang apa fikrah فلا إضاءة mongko ora ana padhang mujud له keduwe qalb. وفي الخبر lan iku tetep dalam hadis dene dawuh تفكر ساعة utawi mikir mok sak mongso. Nah, ki saiki maknani sak jam, mboten tenan ora. Maksud sak kok sak jam, dhisik ora ono jam. تفكر ساعة te mikir sak napa? Mongso. Aneh-aneh ki saiki خير luwih apik من عبادة 60 سنة timbang ibadah pinten? 60 tahun. Mungkin kalau warai carane mikir, jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten? 60 tahun. Sesaat itu tidak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. قال Syekh Al-Hafani. أي التفكر tegese te tafakkur في مصنوعات الله تعالى ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. وفي سكرات الموت ing dalam sekarat mati وعذاب القبر lan siksa kubur. وأهوال القيامة lan prahara dina kiamat. Iku خير luwih apik من كثير tinimbang barang akeh من العبادة saking ibadah. لما krono perkara يترتب kang dadi kasusun apa ما على ذلك الفكر ngatasé mengkono-mengkono pemikiran من الخير saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek Pangeran sedanten, ulama parek Pangeran niku nomor siji barokah mikir. Nak ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utangnya akeh, ibadah jos tenan. Soale kalah mbek ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawuhe Pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita balik malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, mbok yo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kon nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan, nyawamu pe mati yo merusut ngono wae. Nek mestine kowe kondang tarik apa? Kembali ترجعونها إن كنتم صادقين. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan, yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu, kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu, kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya, misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kowe jadi sugih, jadi kepleset, terus macam-macam lah. Lha iku Quran nak nggo jelek manusa seperti فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya, kata Allah, dan kamu penguasa, ya sudah, nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane Pangeran nggih wau, delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno, wis paling ekstrim kuwi memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik, ijek duwe organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus Pangeran oleh gawe kuman niku piye carane? Oh, itu kan mau tidak mau wis yakin tenan Allah على كل شيء قدير. Wah, itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu wis mutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh, tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun, mau kepengen mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu, "Gusti, kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan." Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang, murah? Diakses secara gampang. Ben wong nyebut Pangeran secara benar mergo diwarai carane eling Pangeran koyok sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ora mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa, 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini anan Mustafa susah. Ini susah, tapi ya gak apa-apa sus. Kulo nganti saya kira DWA, jebule Mustafa DWA getun kulo. Pasti kulo sufi ku ape anut Mustafa, jebule saiki dekne DWA, wah nyoro ya. Ya wis, kapan nama tak duwe Mus ben. Aduh, matekno wong. Iki min asratis saah no. Alamat ya apa? Apa? Naruhan wis beling, raine beling pantes duwe. Jadi ben ngono, Pangeran yo ora kalong rahmate, mus tenang ae, gak apa-apa, gak apa-apa sing. Engko tak laporno, mboten napa-napa Gusti niku. Sugih nggih mboten, kiai nggih mboten, wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan, rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai kiai cilik. Tetep kudu soleh, rezeki rapati lancar. Loro. Dadi kiai gede wae enak, rezekine akeh. Tapi ning donya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu eling dawuhe bapak. Termasuk dari bapak paling saya kenang tuh begini. Kula eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Mboten wali bahasa Arab. Paling dadi wali, terkenal wali paling wong sowan, salam templek, ngekeki dhuwit, terus wis. Untungnya opo Islam? Tapi nek dadi ahli fikih, wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukune, itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan, nyalami template, buka toko salam template, terus sowan, sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan nih. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara dohir keramat. Pengaruhnya gede iki, sing gede sing pidol iki. Nah, itu kalau dia wali betul indallah pasti risi. Karena dia mendapat sesuatu yang nggak menguntungkan Islam pasti risi kalau dia wali betul. Tapi kalau dia nggak wali betul ya gak risi, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risi. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis, akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih yang mulang fikih, dikasihkan kiai sing bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih, nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngidmai Islam. Tapi kalau ini nggak jenis wali betul malah aku luhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apa nan. Bagaimana calonan presiden ya bagian kan ikut jogeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini, tawaf itu tujuh kali putaran, ja'ilan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus samping apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak, nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjek apa asasul Ka'bah, apa itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke Marwah terhitung 1, Marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan ben dadi DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Woi, tak lawan tenan. Indonesia ini jek akeh orang ajar. Itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risi. Kalau wali betul pasti risi. Hanya risi terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri terus mulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya emang misanan sama mbah saya, tapi memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sidogiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dianggap wali paling wong sowan nggawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan berarti. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ini 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaati Gus Bam swarga 1 juta jaluk swarga. Mana-ana. Aslinya medit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi ya, lumayan seneng kiai ngono, tapi ya sudah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template, cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya Pangeran. Mulane kula niku ambek ulama terutama kiai fikih sing ikhlas tapi niku sumpeng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwis pun dituwil pun ngono ana dering apa HP, goleki HP deh, terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Wong Jawa ngerti nek salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mubtada ta khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil samawati ya rafa wa milul ardi wa mil ma syi'ta min syai'in. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu te puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhir. Sifate alhamdu mil samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil rafa karena sifatnya alhamdu, asamawati jar karena mudhof ila. Terus wa milul ardi rafa karena ataf, wa milul ardi ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika wong Indonesia sholat wong Arab kagum, ini ndak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih, mereka rofa nasobe bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk guru. Nak ngaji ning musala angger salah Indonesia diduduk apa? Jajal lah kowe. Rabbana lakal hamdu mil ism. Goblok milu. Kom. Mesti gue ger gurune ge. Gurune dhewe ya ora ora nahwune. Lah kok gurune ku ya ora iso tapi anut gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum itu. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza, di Golan itu di apa ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Walah. Buareng sholat, sing wong Jawa iku ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdu kabira ya bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. Rabbi ufirli warhamni wajburni. Dicucuk. Masya Allah anta fasih fasih. Maksud itu bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan pancen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alaika ayyuhan nabi ya bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alaika majrure ala, ka iku mabni. أيها النبي munada mufrad، أيها النبي rofa ورحمة الله وبركاته. Fasih. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah ورحمة الله. Goblok ورحمة الله kan. Wah, akhirnya wapal tenan. Ya ora roh nak mudhof jar gurune ya ora roh. Masya Allah, bodoh kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib, wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ora salat terus angkat telepon jadi soli, jadi piye karep Allah karim semadan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam loh, bayangno apa? Salate, tawafe, karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Iku wong paling goblok wis pinter lho. Iku kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan ya dilatih. Lu nak ngantem ngene, Cung, yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ana tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 2.30 dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih. Nah, sampean arah kaji dunia, nyuwun sewu, sandal diantemno, jam diantemno. Kayak Indonesia jelas, syarat yang dilempar syarat kesekian كون المرمي حجرا, yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar diulang. Nah, setan dalam dolar, wah, senengan ya. Itu jelas nih Taqrib, yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. وأي حجر كذا وكذا sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah, itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, ora pinter we. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kaku ati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali, jebule nggo cadangan. Oh, pokoknya pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Jadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Jadi serangan rasa salah. Lho, kalau bolak-balik haji, tawaf. Jari ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jari ibu-ibu ning gurine kene iku jari lagi ping 6. Bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7, wis pokoke akhirnya rombongan ini mamang kabeh. Nah, cara fikih kan ngambil الأقل, 7 mbek 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, kok sampean ora percaya kula? Lho, bukaan bareng dibuka napa? Doa putaran ketujuh. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora donga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak takoki, "Pak, iku ono kitabe ora, Gus? Butuhe iku ben ra lali." Lah, sing bantah yo pinter, cah wedok iku. Ibu-ibu. "Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6." Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, wae kula melok." E. Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nak wong alim kan ketara ning ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takut, "Mun Pak, Mbak, mau terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih, kon milih الأقل apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. "Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan." Iya kita, Gus. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne nak ngono iku ya, Gus, bahaya lempiran. Bahaya nak misalnya kowe kesusu buka terus untuk 3 nggih. Misalnya kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalillah wis tetep 7, wong pancen dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah, hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa, wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah ngono dadi. Mulane medhit ya ana barokah ya, mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo, wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar, rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat, wong ngrasa ra apa-apa ora bayar wae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa salat itu perlu bayar, ben rodok ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat bisa. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah, sing pindah lagi 6. Kan kurang sitok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawi ditutono doa putaran ketujuh. Lho Gus, dongaku wis tok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, wah. Akhirnya ya, dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu mau. Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan. Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi iki rahasia, tapi tak omongno. Tak omong ngene. "Pak, kowe udah kaji tenan?" Jawabnya lucu. "Gak Gus, gak kaji, sebagai ritual." Tak takoki, "Kenapa ora kaji?" "Ku kesel lho Gus, nak niat kaji." Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi ya, kadang kalau adus kesel sabu dari. Tapi kira rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya, tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh, capek loh. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dia ceroboh itu tinggi sekali, wong kelakuannya ngono, maksudnya iki angel teman terang-terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih ya nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain gak debat, yang lain gak duwe ingatan. Ono sing nganggo Ka'bah nangis, ya Allah, nus aku ora roh ping 6 7 iku. Mau menang kalah nangis, ro Ka'bah nangis, malah repot menang ngajak wong iki wis. Mau nangis utange, bawa didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi, semuanya tertata. Loh, saya itu sampai bosen ngomong takok haji karena saking, tapi ya seneng loh, tetap seneng karena itu ilmu. Ono terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan الجمع بين الليل والنهار, roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener معظم الليل, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah, luar biasa. Karena tadi manasik kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masya Allah tenan. Sampai wasiat sing ora penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Wis wis masya Allah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kabeh. Ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo wis diwarai. Sedekah mbek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoknya macam-macam. Akhirnya anggere wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real lebih. Iya kuwi Indonesia tok. Wae jos wae napa? Jadi masya Allah tenan Indonesia. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah 60 tahun kowe mau iktikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilihi tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah digawe tenan. Sak multazame sak apa diwarai detail. Wis kok latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijir Ismail diterangno, "Bu, ampun brosot mriki nggih." Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijir Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijir Ismail. Wah itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wes mutawife nerangno, Kemenag nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. Eman, Bu, ya wis bayar larang gak sah. Lha iku sing paling mandi terakhir.